ronggomu dopunika saking kula warga sami kangge raharjane Latur saku
ya, oh ya, iya, ayo, ya, ya, oh ya, oh ya, oh ya, Kami baca. oh ya, oh ya, oh ya, iya, ayo, iya, oh ya, ayo, iya, oh ya, Iya, oh ya, oh ya. Apa ya? Apa ya? Iya. Iya, ayo. Iya, iya. Iya, ayo. Apa ya? Oh, ayo, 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 ayo. Iya, ayo. Ayo. Iya, Iya. iya, iya. Oh ya. Iya. Iya. Oh ya. Oh. Ya, oh ya. Oh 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 ya, oh ya. Iya. Ya, oh ya. Oh ya. Ya, awas. Iya. Kita. Kowe jagomu sing jan wiring kuning, Cak. ya masa ora betah tarung. Lah iki wis keringetan kabeh ngene. Anak aku abang sapi rusak. Lah iki ora keringet malah mriyang. Jan kudu kepringet jenang. Ayo saiki di banyu. Tak banyune ya, Cak. Kuning, kuning. Ati wong kuning. Kuning ira mapan subrana. Wong kuning adile dhewe. Lela-lela wong ayu. Kosare Ayo Dayo. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, iya. Udah Dayo. Wah, nawar. Ya, oh ya, oh ya, oh ya, ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Iya, Iya, ayo, ayo. Iya, ayo. iya, ayo, iya, ayo, Iya, iya. iya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Iya, ayo. Oh. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, Ayo, satu kali. oh ya, Iya. ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya, oh ya.
gantian ayo. Ya. Mon, ayo. Oh ya. Ayo. Ya. Ya. Ayo. Ya. Ayo. Ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya, ayo. Ya. Oh ya. Ya, ayo. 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 Iya, ayo. Ya. Iki jagomu menah iki. Wong lancure iki brodol iki jagomu. Ah, iki jago cadangan mah wis. Ayo. Di banyune ya, Cak. Lah iya si banyu pirang-pirang kok. Ane banyu wis klebus ngene. Ayo nih. Wes gawe wes. Yogyaniro sang para prajurit lamun bisa sira adlato tapi muni caritane Aja anjlok-anjlok. Andalira sang Prabu Nasra Bawu
barang kalangane jembar jagoku mlayu dono. Ora pijetane nang kene wae. Ya. Wonten malih. Ya, yo. Tuladen prayogi. Satriyaku ing nagri Ngalengka Sang Kumbakarna namane
joget ini. Ayo. Ya, oh ya. Ya, oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya, oh ya. Ya. Ya, oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya, Apa Kang? dan jagomu ki ora pati anu. Ha iki jane rumput tergawean arek jane. Saiki senajan jago upama diobati si genta piye lho? Men tambah lemu ijo ngono lho. Iki tuku kok gratis. Ora ben karo tanduran kok. Lah gratis diobati wae. Ayo. Ayo kono kok diobati kan ayo. Kok mbek banyu degan kok. Ya wis ayo. Ndang kewis. Ayo ke diterai. Jagone wedhus kuwi. Iki kowe kuwang pirang ronde, Kang? Wis kemringet kok ngene. Manut wasite. Ayo. Aku kene nang omah kemringet ngene iki are. Ya wis wis ceket-ceket. Ya, ayo. Sing cendek-cendek ora apa-apa. Ya. Satu atau satu setengah. Iku. Bapak pocong duduk meko duduk mendong dawa payaku Bacaan dewasi Raden Kusma Sikot Ubar suara Apa benar? Ya wis. Iya Aku jawabnya ora kerno. Gerak sempur ya ya Ayo. Hukya. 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 Iya, ayo. Ya, hukya. Hukya. Hukya.
iki arep tak genti pelok saiki. Ayo kowe. Utamane wong urip iki yen tak bisa angin
oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya.